Gagal maneng son, gagal maneng. Ono cak. Iku kayak apa bapakno? Kowe ra mudeng karepe kok malah goblok. Ini kasus streaming, diapik-apikno ditangkep ning kene. Wis sing goblok. Kowe ora mudeng blas lho. Kene bingung glemik kok tokak ya. Mik lho tak. Kok prek ngamukan. Kok. Kowe golek opo? Mik. Halo. Lah kok kandi? Wis ana sapa? Ngono ku disinggahno. Singgahno piye ora ana ning dhuwur panggung. Lah ngene iki terus sing ngomong sapa? Wis ora sapa kok takau. Lu tak gelutan karuan nek Mas Doma kok. Lah kowe melu mlebu. Lah tak padha ae amblemi kok malah. Lah kok malah iki kok. Lah yo malah iki kalau mikir. Aja tenanan ngene iki. Lah iya kok malah kok yo. Wah, mikir kok mik. Lah iya. Kok. Ula. Wedhus kula sing gawa genah cecak kok ya. Ngerti kok. Kowe dadi urut to? Heeh. Iki aja gawa. Aja gawa. Iki mbok gawa. Ora. Tangan mana lho? Itu lho iki. Oh, takone tangane ngene. Hei. Oi. Iki kok sapa? Oh, berarti orang gawa. Loh. Baru kan apa kabeh? Rene kok. Hei, mikir kok sapa? Wah. Kono. Yo, blebu. Apa penting? Balik. Balik. Yo. Rono ke rono. Hei! Iki lho. Ketemu. Sunan. Agar gak mut ngene iku. Kaget. Iya yo ora agar kok ini iku lah. Kok. Iya. Nangguri. Nggak suka. Yo. Aduh. Ya. Wong malah ulo. Gede. Aku bakal malah. Malah apa? Aduh. Iya. Yo bingungnya aku. Aja takoni karek aku malah apa? Lah kowe malah apa? Lah mbok. Ya takok e. Karek aku lho. Kowe ngarani ulo tok. Kok. Yo kaya lah. Cek lah. Diketer kok malah. Lah kene kudu ngomong e. Yo. Ini mereka mesti lerekannya gak kena. Aku tak mlebu sak. Nek mburi peteng. Hah? Mburi peteng awane kesih padha. Iya. Aku tak mlebu sik, ora gak metau. Mlebu. Coprak bento kabeh. Kok. Iki saiki apa sesuk? Hah? Saiki apa sesuk? Cepat bodo. Saiki. Kaget. Awan iki.
Iya. Kawujudan hewan. Aku goiso. Akal mateni kowe. Ingon aja. Sawan. Cepat, jangan dinas. Apa bos? Apa bos? Ana musuh? Ana pakanan. Oke. Pani. Meriam. Ndi? Hello. Betul. Alah. Ora drone. Aku mah. Aduh. Aduh. Jare wani. Drone. Kowe ku gak ngerti kok, Drone. Kowe roh ora? Apa? Musuhe kok geden. Musuhe gede, aku cilik. Umpama aku gelut, aku dipangan, aku mati, apa kowe ora kelangan aku? Sawadi. Wedi. Kowe iki kire malah ngajak jagongan. Iya. Terus piye carane? Lah, ngene Drun, atut aku supaya nih kewan gede kok mati. Ngono. Carane? Meneng kowe ning kene. Kan nyenengku. Apa deh? Wis kecekel alate. Iya. Penjojo. Iya lali. Iya. Betil wet iki lho. Iya. Kompo drone sing akeh. Apa drone? Kecepit. Kowe enak kali kene. Sing bego Lu cepet ah. bet lah biro to lho. Lu apa ya? Urang. Oke. Hati-hati drone ya. Dase drone, dase tembak. Tembak pas awal pripat, tembak. Dua ngono. Aja lali pripat lho, pripat pas. Atau Drone, dase tembak, wenehe peluru 10, tembak peletet iya. Aduh, jujur. Aduh. Aku kejutan karo kowe.
dhewe. Oh. Ujat boleh satengah palakan. Orang tegas miras kawan kurang wadyo malam. Kasunatan. Oleh kapan kang jebal. Kang opo. Kang boleh pakai kue opo sing kembangan jegelangan. Joget koren papan kene bakal kendang. Opo cukup kuno kan didayan. Ora cukup sarang sumban. Sawet. Kowe jen lakon untal malang kowe. Yakso. Senajan kowe mabur sing apa-apa, rok jane karep. Aduh. Aja wong kowe ijen. Kowe ijen kelakon tak kemak-kemak. Leh.